Tipun sigarane terus bangun negarane gorengan yen diwolah wate kacang gorengan diwolak-walik gosong padahal sing ngolak-walik goreng kuwi rada larang ngono tetep kacang sing iso gosong kandhane lengok iso gosong ya regane iki iso menggosongkan suasana. Pipa pabrik kuwi entuk dening Kustin dadi padha pribatin. Pipa ledeng. Nah, pipa ledeng entuk dening apa? Paralon. Ah, paralon. Ayo to sing alon. Pipa wong apa? Tenggorok kenek to. Tenggorok ada pipa wong. Pipa montor ngonoe kok repot. Itu dening apa wi? Nah, ngono ya kok ora bodho dadi bupati. Nah, bacutke entuk dene kenapot. Tempe dhisik ora oleh vitamin kon. Ora oleh gizi. Awake kaya kebu. Gambar kebu. Kenyah nek ra kuwi aduh aja mesuk-mesuk aja mepet-mepet sak duwite apa ora awe enak nyilih pulpen yo sak duwite nah
Lah iya, sak beban sak duite kan mungkur tak waca dhewe. Nah, monggo Dik.
Nggih, kemudian saking Tanengan Mas Yartos kagem Ibu Madata. Kisah Bos.
Oh